Tradisi sedekah bumi di Desa Panongan Lor, Kecamatan Sedong, Kabupaten Cirebon, diwarnai aksi saling dorong lan desek-desekan kanggo rebutan panganan lan buah-buahan. Sejenikun tradisi kang digelar ning lapangan balai desa setempat kian gawe sejumlah bocah cilik kejepit. Warga ngaku sengaja tekan ning tradisi kian dadi bentuk syukur panen ketelu tahun kian. Masing-masing blok nggawa sega kuning tumpeng atawa buah-buahan kang diperebutakan warga. Walaupun desek-desekan, warga ngaku seneng gara-gara bisa jalin silaturahmi, uga sekaligus bisa doa bareng. Sementara kuen tradisi sedekah bumi dewek merupakan puncak ulang tahun ke-34 Desa Panongan Lor. Tradisi kian rutin digelar unggal tahun sawise panen ketelu, kang mayoritas profesi masyarakate kerja dadi wong tani. Sawise tradisi, atusan masyarakat uga ngelar mangan bareng kanggo jalin kekompakan lan kebersamaan. Sudedi Rasmadi, RCTV, Cirebon.